Wih, Api ya Mbak Win yo, Mike ya Mbak Win yo. oh iya Mbak, salah tingkat pisan Mbak. Tapi gak wis nganu Mbak, lokasinya gak strategis blas. Coba geser Mbak, golek omah liya Mbak. Lho iki lho api Mbak. Oh iya iki Api ya. iki Mbak wis ana pagere, salah warnane pink pisan. Lho iki api Mbak Win yo. Luas tanahnya 120 meter. Gak wis kurang Kecilikan Mbak, kurang ngomong. Ayo ngomong, coba jaraku. golek maneh. Nah iki lho Mbak. Wah, iya Cocok iki Mbak. Modele mesane. Modele wapi ya, terus latare ombo, Kena iki minim parkir yo. minim tetangga. Wis, tambah Wes, enak iki. iki los. Iki Iya. ae ta. Loh iya Mbak, iki bener api Mbak. Modele aku share. Tapi kurang siji. Apa? Kalau konon renange lah anakku. Oh iya ya. Iya, anakku pisan. Golek neh geser-geser. Sek mandek geser. Apa? Sampean ki golek-golek omah ki mana ATM sampean isine piro sih duite? 10.000. Astagfirullahaladzim. Lah apa ndelok-ndelok omah iku? Lah sampean dhewe ya duwe piro kok melo-melo ndelok omah iku? Loh, meragukan. Piro sih? Ya gak ono sih. Yalah preketek podo. Wis gak apa-apa sih wong ngene iki gak inspirasi beeng kok awake dhewe dadi CEO lah. Ayo lanjut geser maneh. Walah gak gablek duwe tapi ndelok omah api-api. Gak apa-apa wis, Mbak. Wis, heeh.